Sekar Gadung Indonesia. Mbak Suli. Sugeng dalu Mas Kembar. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Pipit. Alhamdulillah iki nek masyarakat kene nak Sumber Sari kene. Sumber Sari. Ngrasani piye Mas Gembos? Lagi pisan iki lho Mas, tidak ngrene. Tapi wis dirasani. Dirasani. Mosok jek sore limbuke wis metu. Oh iya, limbuke kuwi cangik limbuke wis metu. Nggih, saderengipun dalu ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca. Nggih. Menika kalih ngelaras campur sari sekar gadung iya. Iki wong ayu satu tembang ki langgamno ya nok. Langgamno caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang dhat kinurmatan khususipun masyarakat Sumber Sari ya. Desa Mojo Kendil nok. Dan juga diucapkan selamat malam ya Bapak Dewan kita. Oh kirawuh Mas. Rawuh. Bapak Camat. Bapak Dewan, Bapak Camat, Bapak Lurah matur sembah nuwun. Satu tembang taos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh aji sepuh ingkang dhat kinurmatan. Yo Sekar Gadung Indonesia dados abito. Ngaturaken sugeng dalu Boh Riyanto. Mbak Ratna Niken Suruwadang. Sugeng dalu.
Iki matur sembah nuwun Mbak Pipit, Mbak Sulis.